Nggih, niki wau. Niki wau sing nerangaken apa? Zikir marang Allah sing berbentuk jamaah. Ngaten. Sing berbentuk jamaah. Nggih niki wau. Lah nek wis zikir marang Allah sing berbentuk jamaah niku manakib utawa napa niki wau jamaah tahlil napa narian niku kan ya termasuk mengandung ngaten mengandung silaturahim mengandung sedekah sing di omah ya sedekah dadi mengandung amal akeh ngaten. Dadi dene enten afate nggih di anu nggih di sing krana wong sing krana ngene sing kene kuwi gak ngene-ngene ya diperangi. Lah merangi niku piye wong kula sampean niki wong ya Allah Gusti niat kula nglampahi perintahe panjenengan ya Allah niku pun perangan jenenge. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wis gelem perangan ngoten niku nggih nggih pun ngoten. Maksude kula sampean iki ora usah dadi wong sing muni-muni alah-alah sapa sing ngarani jamaah tahlil ikhlas. Alah-alah ya krana wong wedi nek ora di aja ngono niku jenenge wong putus asa. Maksudnya wong putus asa masalah ora iso munggah dadi wong apik. Aja ngono rasa ngono. Ngaten. Oh ikhlas-ikhlas yo jute nek jaminane anu yo ngremu yo. Aja ngono ora usah katik. Alah-alah jadi sapa kok ikhlas-ikhlas sing piye. Lho, kula sampean niki ora patek ikhlas, ora patek krana Allah. Tapi aja putus asa, maksudnya putus asa niku wis moro alawal ora ngarah iso dadi wong apik, ora ngarah iso dadi wong ikhlas. Aja ngono. Yes, ya Allah Gusti niat ingsun lakoni perintahe Gusti Allah. Ngoten niku. Diperangi maksudnya. Diperangi. Lah kok ngguri-nguri ya ikhlas ngoten. Pun dugi mriku muga-muga dadi ngilmu sing manfaat fi dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.